pinandikan dening salah satu galing utusan puniki Bapa Sigron ingkang ing mangke badhe kepareng ngaturaken menapa ingkang dados kawigatosanipun dinten nika rawuh wonten ing papan nika. Ondene ingkang kepareng badhe ananggapi puniki Bapa Puryono ingkang minangka sulih sarira saking pamugati sak paripurnaning pasraten panampi temanten padi kinepyokan ron-ronan ron alang-alang klopo ron kaluwe mandiro lan sanesipun dening Ibu Hajah Widyarini Tri Krisnani wiwah pinaringan tujuan tirta wening lan kinalungan sang-sangan sekar melati rinunci merantandani bilik